Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Qul ja'al haqqu wa zaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fakih. Qala dawuh sapa al-faqihu Imam Faqih rahimahullahu ta'ala. Maknahu utawi artine hadis. Hadis ini a'malu amala pasar huwi. Iku anahu setuhune kelakuan iku yutlahu den tingali apa amalihi amale abdu apa ala amalihi amale abdu wa yuktadalan denut sapa bihi abdu wa yutadalan denut sapa bihi abdu falahu mongko iku kedue abdu adroni utawi oleh ganjaran loro. Walahu mongko iku kedue abdu adroni utawi oleh ganjaran loro. Rupane ajrun ganjaran li amali krono amale abdu. Wa ajrun lan ganjaran lil iktidai krono tenut. Lil iktidai krono tenut bihi kelawan abdu bihi kelawan abdu kama kola kaya oleh dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa iku sanna gawe lampah sapa man iku sarana gawe lampah sapa man sunatan ing lampah utawa tindak laku hasanatan kang bagus falahu mongko iku kedue man walahu mongko iku kedue man ajrua utawi ganjarane sunatan hasanah wa ajruman lan ganjarane wong amila kang nglakoni sapa man amila kang nglakoni sapa man dia kelawan sunatan hasanah ila yaumil kiamati hingga besok dina kiamat. Waman utawi sapa iku sana lampah sapa man tawa nindakake sapa man sunatan ing tindak laku sunatan ing tindak laku sunatan ing tindak laku sayiatan kang ala wa alaihi mongko iku melarat ing atase man wa alaihi mongko iku melarat ing atase man wisruwa utawi dosane sunatan sayi'ah wa wisruman lan dosane wong amila kang nglakoni sapa man wa wisruman lan dosane wong amila kang lakoni sapa man biya kelawan sunatan sayi'ah ila yaumil kiamati hingga besok dina kiamat. Wa amma idza kana lan
apa narikalane ana apa kelakuan iku yuk ibu awa amma izakan karena apa narikalane ana apa kelakuan utawa narikalane ana apa amal padha ae iku yuk ibu gawake apa amal ing abdu iku yujibu gawake apa amal ing abdu lama yutra'u wari kalane lama yutra'u mongko ora den tingali lama yutra'u mongko yekti ora den tingali apa ala amalihi amale abdu wali ajril iktisai ora krono arai denot ora krono arai denot osopo biye abdu wa innahu mongko setune kelakuan iku yukhafu den wedeni iku yukhafu den wedeni opo dihabu adri ilangi ganjarane abdu apa dia bu adrihi ilangi ganjarane abdu iki karepe ngene masih bicara bab ikhlas wong amal nek krana wong liya artine ora krana Allah mongko wong kuwi ora duwe ganjaran apa-apa saka Gusti Allah. Tapi nek amale wong mau ikhlas krana Allah, mongko wong kuwi oleh ganjaran saka Gusti Allah krana ikhlase. Terus enek amal sangka seseorang wongi kuwi mau ora omong-omong yang sapa-sapa krana ikhlas tapi karo wong liya diomongne nek si Zaid iku mung beramal apa kuwi ikhlase ilang ngono kuwi ikhlase ora ilang malah oleh ganjaran loro siji ganjaran krana beramal sing ping pindho ganjaran nek wong liya melok-melok beramal mergo denut iku mau oleh ganjaran maneh. Dadi umpamane ngene aku bantu neng pondok Darul Fatihin jumlahe 1 juta. Terus bantu aku iki aku gak omong sapa-sapa. Lah terus kepala pondoke lah kok ngomong nek aku bantu 1 juta. Ngene iki aku cek termasuk kategori ikhlas. Ijik termasuk golongan ikhlas jik oleh ganjaran sebab amale. Liya dina enek wong liya nerokne aku ngamal maneh 1 juta kanggo Darul Fatihin. Aku lho tambah ganjaran maneh sebab wong liya enek sing melok-melok kuwi mau. Termasuk ikhlas. Ijek termasuk kategori ikhlas. Ngono kuwi ijek termasuk darane ikhlas. Kaya kanjeng Nabi dawuh man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Jadi kanjeng Nabi sapa wong sing duwe tindakan bagus
wong kuwi oleh ganjarane tindakan bagus kuwi lan oleh ganjarane wong sing nglakoni bagus kuwi sampai dina kiamat. Ini contoh sing gampang. Pengajian Ikatan Santri Darul Fatihin sampeyan sing ngawiti. Sampeyan sing ngawiti. Sing buka, sing ngawali. Berarti sampeyan man sanna sunnatan hasanatan. Apa jaminane nek sampeyan ngawiti perkara sing apik? Jaminane sampeyan oleh ganjaran ngawiti. Delalah sampeyan wis ora iso ngaji, wis gak iso nerusne, mungkin mergo tuwek, mungkin mergo legrek, mungkin mergo mati. Wis gak nerusne. Lah pengajian ahad iki lah kok diterusne karo wong liya. Yo aneh alumni, yo enek masyarakat, yo enek wong sing seneng ngaji. Sampai niku panggah oleh terus sampai dina kiamat. Selama pengajian ini masih dilakukan, berarti sampai tak terus si oleh. Tapi jenenge ngawiti kuwi yo abot. Sepakat ngaji ya wis selapat dina pisan akad legi ora apa to ora wong selapat dina pisan 36 dina pisan jumlah ya akeh dene wargane akeh nek mulutan tanggal 12 sing teko ya nek 300 ya gawe konsep pengajian akad legi kita dipilih Tanggul Ghafilin semayane janjiane wis ora khatam-khataman wong tujuane ngaji dandane awak pokok sing penting kalimat per kalimat dipaham nek dipaham direnungkan berusaha diamalkan sepakat yo jalan sampai ping 7 dene isin teko yo panggah kuwi gak tambah-tambah ya kadang-kadang semayan aku teko saiki awakmu ya sing teko aku gak usah kadang ngono. Tapi sampean wis ngawiti ngaji iki. Upama zaman gak iso nerusne, mergo mati, mergo lara, mergo pindah tempat jauh. Terus didakok pengajian iki dipanggah enek. Setiap akad legi panggah enek. Sampai panggah oleh ganjaran tak teruse sampai dina kiamat pokoke pengajian iki. Iku penake nek wong ngawiti perkara apik enek sing nerusne oleh ganjaran ngawiti oleh ganjarane wong sing nerusne. Tapi diwalik bahaya. Wa man sanna sunnatan sayi'atan fa alaihi izruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Lah nek ana wong kok ngawiti perkara elek dhek oleh dosane ngawiti kuwi kok delalah diterusne karo wong liya sak teruse alhamdulillah oleh dosa terus. Upamane ngene, upamane. Neng gone Tegarjo kene iku selawase ora tau enek jaranan. Ora tau enek judi. Ora tau enek minuman keras. Lah kok sampean ngawiti lho Tegarjo kene. Ngawiti nanggap jaranan. Akhirnya jadi tradisi nih wong kene nanggap terus setiap suro. Pas nanggap jaranan dibarengi judi, dibarengi minuman keras. Lah kok setiap suro kuwi lho ngenek jaranan minuman keras ya judi. Sampeyan iku ngawiti yen. Suro kuwi. Sampeyan kawiti, sampeyan lha dosane iki.
Sama wis ora melok-melok nek ngawiti tok. Lah kok diterusne karo bocah-bocah. Oleh terus dosane iku dawa ila yaumil kiamah. Wis kepet-kepet iku ya kira-kira ya. Cara nyangga iku wis dieteng-deteng sampe teko kiamat. Wong dosane dhewe sing dilakoni sing elek-elek wis gak karo-karuan repote ditambahi dosane wong diwene awake dhewe. Mulane hari ini menurut saya orang yang beruntung sampean-sampean yang ngawiti pengajian akad ini. Beruntung sampean. Punya tabungan enggak terasa. Lha sampean punya tabungan akhirat gak kerasa. Gak kerasane piye? Rumah sana sampean kan gak ngaji, rumah kan sudah beramal. Wong umur wis tuwek sampean wis letak ning gone amben gak kata apa-apa, tiba iki pangoleh ganjaran naik mergo gelem ngawiti ngaji akad legi iki perkara sing apik sunatan hasanatan. Wes, nek wis ngene iki mosok diarah-arah gak tekone. Ngono. Mesine kudune semangat. Lha iku ben ngomong ngono kanca-kancane. Weh, tibake awake dhewe nek wong diagang buatine rambuh karo akeh pokoke. Ngomong ngono. Iku. Dene sini iki. Lah sebetulnya apa sih digoleki awake dhewe urip? Yaitu ta'abbud ibadah yang Gusti Allah. Lah nek awak ibadah dhewe terus kok ibadah terus menerus aran kaging. Jumatan lho seminggu pisan. Jumatan wong lanang seminggu pisan. Dihitung setahun teko gak keri ngene kena dihitung. Sing akeh keri sing akeh. Lho, iku. Artinya saking abote wong sing golek ganjaran yang Gusti Allah liwat ibadah. Lah awake dhewe iki ngawiti perkara kok diterusne karo wong sing apa iku mburi, iku berarti sampean bisa oleh ganjaran sak teruse. Dikene iki biyen gum tau enek ya ziarah wali songo gum tau enek. Sing ngawiti ben ulum lho biyen sing ngawiti. Sing ngawiti biyen ya mburi panah enek. Ya wali songo, wali pitu, wali limo, wali siji bareng enek. Anek wali Bali. Ngono kuwi sing ngawiti biyen iku berarti pangoleh ganjaran. Senajan wis ora melok. Iku lho. Masya Allah. Nek dihitung-hitung sesundi ya. Awake dhewe kabeh iki urip iku dituntut karo Allah kongkon ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ana ingsun Allah gawe jin lan menungso hanya dikongkon ibadah menyang ingsun Allah. Artine nek awake dhewe urip ora ibadah percuma artine urip iki. Sebab seluruh tuntutan amal, seluruh amal yang dilakukan di dunia nanti akan dituntut di hadapan Allah sampai sekecil-kecilnya akan dituntut oleh Allah. Nek wis mikir iki, ya, nek wis mikir iki, terus sapa sing ngeruh umure awake iki dadi pira? Umur awake dhewe sok pira? Ora lho. Anggite jeneng sok ae berbuat baik, tiba mati kecelakaan. Loh, kung sempat berbuat baik, kung sempat tobat. Nek wis ngene iki sing dipikir, awake iki atine mapan. Ya wis bae ora ndek bondo gak apa-apa, sing penting sok ben mati husnul khotimah. Ngono ta akhire. Dene-dene kok urip, awake sehat, sugih. Iku ya nasibe apik dene jenenge bener wong tuane. Dene nemen-nemene urusan dunia kok kebuk. Sing penting urusan akhirat. Carane yo ngene iki. Nah, ini belum pernah sampean renungkan
bahwa wong ngawiti perkara apik iku tibae oleh ganjarane ngawiti lan oleh ganjarane wong sing nerusne. Ngono lho kan. Oh, wong sing nerusne. Sampeyan wis kamu kok ngaji, lah kok iso iki pangkatus aku wis mati. Sampeyan wis mati lah kok enek sing terus ngaji akad. Legi senajan kita ora padha ta kegiatane padha ngaji kok kene. Ya awake dhewe karek cara keran kok buka tes ngomong ada iki. Tes ora karo-karuan. Tapi ya abot panjenengan ya. Abot sayangkan apa mau jam 7 sampai teko omah rene kok kene jam 8, jam 9 mulai ngaji kok jam 11 mulai terus jam omah jam 12. Iki dodol nang pasar oleh duwe piro iki. Lho, digawe nyang sawah ya cara kene wis 20.000. Nek cara kene. Tapi kan ya persoalannya bukan hanya masalah itu. Yaiku mau awake dhewe kepengin dandani awake didandani kanggo takorup nyang Gusti Allah. Ini sudah tepat sekali ketika sampeyan mulai ngaji pengajian akad legi ini. Aku dhewe yang ngono rek. Nah, akad legi nek diundang wong ora tak sanggupi. Tenang. Padahal aku lek dino akad ajek ping pindho pagi sore kadang malam. Lagi 02 iki kentekan pirang 100.000 aku jalan. Ya lho. Nek ning daerah sak kabupaten paling gak pagi gandere sak juta lho rek jane. Iya nek nyang luar kota ngono wis siji maneh. Lho ya ping pindho nek akad biasane. Iya. Ini tadi saya mestinya diundang jamaah haji juga diundang orang yang punya hati. Jadi orang tak tekan kabeh. Mergo apa kepengin mansana sunatan hasanatan ngono. Rakyat tanggung dijek niku panggah wong ngono ora tambah-tambah. Ora apa. Wah, gawe kata sing ngantuk separuh. Tapi awal iki kepengin dandani akhlak, kepengin dandani hati, mulane kita pikir ora gelis-gelisan, ora katam-kataman, tapi dipaham sing sak senane terus direnungkan terus diamalkan. Iki. Iki bab ikhlas, nggo mari bab ikhlas entek nerangne pekiwe mati lan abote mati, sampean ku ndak sregep ngaji ku nek ora kuwi kemalan. Diterangnya pekiwe mati, bahayanya mati, abote mati. Wah, akan dunia tidak berarti bagi kita. Ngono ya. Nah, bisa ndelok tambah barang ngaji niki jan. Iki cek bab ikhlas kok iki. Cek bab ikhlas kok. Lah tapi wong piye? Kadang-kadang iku dikabari, aku repot ya Allah. Wong 36 dino pisan kok ya repot. Ya. Iku nek cara aku ora masalah repot gak repot, krono kowe gak oleh hidayah ngono lho masalah. Ngono masalah. Gak oleh hidayah, gak oleh maunah sangka Gusti Allah, gak oleh pitulung, gak oleh petunjuk sangka Gusti. Semua nganggap ngaji ku tidak berarti, sing berarti ku golek duit. Iku jeru ngomongku direk jangan-jangan. Sama terus nih, sama pondok Darupati ini mudah-mudah gede, mudah rame, mudah rejo, sak lagi jalan terus sampai kipas-kipas ke kuburan. Kipas-kipas, kok bolak-balik mbok kiri es teh to rek. Ngono bolak-balik. Es teh gurung mari susu ngono. Gurung mari lah kok es legen, kemarin susu soda, macam-macam. Jadi sekarang kipas-kipas sampai ndok, ngono lho. Aku yo butuh kipas-kipas iki masalahnya ya. Akad legi satrana nyandi aku. Ora rewas sing ngundang jenderal petak sing ora petak ora tak andel jane. Mergo iku mangawiti perkara sing apik iku abot ngono. Prinsipé bahwa zaman-zaman semua ini yang hadir, yang mau ngaji ngawali rutinan akad legi ini adalah
termasuk mendapat pertolongan dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga sampean tetap semangat untuk mengawali kegiatan yang baik ini. Iki dipakai kelas iki, kok buri-buri zaman roh bab sing macam-macam kayak jabur rezeki barang, wah malah mau mulai kok kene malah temen. Tapi insya Allah polanya beda seperti jaulah nanti ya beda. Walaupun seneng ngaji, walaupun iso ngaji, tapi insya Allah tetap menetepi kewajiban. Insya Allah orang kaya jaulah tujuh anak ditinggal kabeh ora. Wawalan cerita sapa Abdullah bin Mubarak an Abi Bakri bin Maryam saking Abu Bakar bin Maryam an Domirota saking Domiro an Abi Hubayb bin saking Abi Hubayb kala ngucap sapa Abi Hubayb tak terang dhisik Abdullah bin Mubarak iku sapa. Itu sampai kepen ngerti. Abdullah bin Mubarak iku Abdullah kuwi anake Pak Mubarak, Mubarak kuwi mantune gubernur Mesir. Asal mulane Mubarak kuwi dadi pembantune gubernur Mesir. Seorang gubernur yang kaya raya memiliki kebun kurma sing luas. Duwe anak sitok wedok ayu pinter. Kabeh anake gubernur. Terus pada satu saat bocah wadon anake Pak Gubernur kuwi wis gedhe wis mari nek belajar cara kene wis mari nek mondok, nek mari nek kuliah, mari nek ngapalne Quran. Terus Pak Gubernur karo Bu Gubernur iku petung. Bu Gubernur anake dhewe wis gedhe. Iki wayahe ngrapekne. Nggih lha sepundi to, bapake golek mantu kuwi aja milih sing sugih bondo, aja milih sing ganteng, tapi milih sing duwe ilmu, milih sing akhlake apik. Nggih pun kula nderek mawon. Nah, akhirnya meliti kesana kemari Pak Gubernur itu ora gak nemokne. Adalah pada satu saat pas Pak Gubernur ada tamu negara ngongkon Mubarak sing tukang jaga kurma kuwi kongkon ngepekne kurma sing tuwek sing mateng kanggo suguh tamu negara. Pekne karo Mubarak pisan kleru kurma kecut mergo jek enom. Pindho kleru maneh kurma sing gak mateng, sing ping telu kleru maneh kurma sing gak enak dipangan. Pak Gubernur duka karo Mubarak. Mubarak wis pirang taun melu aku. Disampun wonten Pak Gubernur nek gangsal kok goblok gak ngerti kurma mateng sing enak kanggo suguh tamu. Jawab apa kok menenge? Jawab. Ngapunten Pak Gubernur, leres kula nderek panjenengan pun gangsal taun njaga kurma, kula niki mboten nate ngepek kurma panjenengan setunggal man mboten nate. Lah napa? Khawatir nek kurma sing kula pek ing kebon panjenengan kula pangan jenengan mboten ngridani berarti haram. Nek haram kula pangan niki bakal dadi darah, dadi daging sing kotor, daging sing darah sing kotor. Kula boten wantun. Nek jenengan boten ngelung-ilung,
Iki kurma panganan kula mboten nate saged nglakoni ngepek kurma panjenengan. Kuwi kasihan barang kuwi. Saestu demi Allah. Ket rumiyin kula mboten nate ngepek kurma panjenengan. Pak Gubernur mantuk-mantuk. Apa iki kira-kira pek mantu enak. Akhirnya musyawarah ibu kare Pak Gubernur sering musyawarah terus diceritani kuwi. Lah kok ibuke nggih napa niku mawon mantune awake dhewe barok mawon niku enake. Lah ya mbok tapi areke ya elek ngono kuwi. Kek melarate kaya ngono. Tapi akhlake apike iku temene lho. Jenenge kurma ditunggu pirang-pirang taun kok ora tau ngepek direwedi haram. Nggih pun Pak niku mawon nggih. Ya wis. Lah terus pundi niki anake diceluk. Anak wedok kuwi biasane cedhek karo ibuke, ora cedhek karo bapake. Jadi sing nyeluk ibuke, sampeyan Bu sing nyeluk omong ngono. Ngono. Terus anake diceluk. Nduk. Dalem Ibu. Umur wis piro ya? Nggih enten kali dosa menawi. Oh iya, wis mari ya nek kuliah sampun, ngajine sampun. Kudune sampean omah-omah rumah tangga nikah. Nggih. Lah kali sinten to Ibu? Lah sing kok goleki piye jane? Kula nderek mawon dateng Ibu kali Bapak. Lho, arek iki. Wedok iki kok yo manut karo bapak ibune. Oh. Iki enek nduk, bocah iku elek melarat. Tapi akhlake apik, dhek temen tauhid yang Allah tenanan, wedi Allah tenanan. Upama iku piye to? Lah sinten to menika? Ya mubarak kan bener kok kurmane iku. Iya. Piye? Nggih kula nderek dateng bapak kali ibu mawon. Lho atine wong kok lega to anak ditari manut ngono kuwi. Ora ditari malah jawab. Piye to boten? Kula mau gagah pacar arek Darupati iki kula pacar kula. Wah. Anak iku manut. Wes akhire didadekne tenan. Dadane tenang, dadane manten diijabi, terus akhirnya 9 bulan 10 hari Mubarak iku duwe anak jenenge Abdullah. Jenenge Abdullah. Mana Abdullah bin Mubarak. Begitu Abdullah iku wis dadi bocah, di pondokne, di sekolahne, di kongkon ngaji, dia akhirnya mampu menghafal 3.500 hadis saksanate sakrawine, apal kabeh, paham kabeh apa yang telah masuk dalam otaknya Abdullah bin Mubarak. Loh, apa sebabnya kok dhek dadi wong sing ahli hadis? Apa sebabnya kok apal 3.500 hadis saksanate sakrawine? Sebab produk Abdullah yang dari Mubarak ini adalah produk yang halal. Sing nek tulisane label halal. Halal ya. Nek kae. Nek lho. Lah itu. Ayo saiki dikoreksi. Nah apa awake dhewe iki wis pondok pirang-pirang taun hadis arba'in gak apal. Hadis 70 hadis iki lho wis gak apal. Nah. Apa sebabnya? Pertanyaannya, apakah yang diberikan kepada kita oleh orang tua kita ini sudah halal thayyibah? Yang benar-benar halal apa belum? Kalau itu belum, mungkin inilah akibat dari makanan yang tidak bersih yang diberikan kepada anak. Nek wis kadung iki gak bersih,
ayo dindet teko nggone awake dhewe tok sing goblok, anake dhewe kabeh aja goblok mergo panganan. Ngono lho karaku. Ayo sing diweni nyang anak. Wis sampean biasa ya nyambut gawe rada-rada ribut, tapi gene warung dhewe panganan dhewe karo awake dijurusan ngerokok. Ya, wis kasihan panganane karo. Tapi sing diweni anak kuwi iku lho. Nek madol, nek nandur kangkung terus didol saiki dijewekne. Saya itu punya rekening di bank itu banyak. Saya punya di BNI, saya punya di Mandiri, saya punya di Bank Jatim, saya punya di BCA. Tapi sing tak gawean aku tak khusus nih, sing maaf ya. Nah, aku diundang pengajian yang ngopi oleh Amro, tak kebak di Rono, khusus kita ke anak-anak. Ke anak-anak, lah sing ngapusi bupati tak pangan dhewe. Iya nek ngapusi bupati. Pak Bupati, sampean iku tak iwangi, bisa dadi kok gak eling karo bare. Lah dikirimi aku. Nomor tuh tak rekening sampeyan. Kret lan ngono kuwi. Kok nek bensin, kok nek rokok, ya duwene sampean barang ngono kuwi. Tapi sing kanggone anakku itu tak duwewekne sing jan power si putih ngono kuwi. Khusus rekeningnya khusus. Jadi ini nanti kalau ini sampai jasa banknya itu enggak saya masukkan. Kan tiap 1 juta itu kan 10.000, ya. Kalau 100 juta berarti kan 1 juta. Itu jasanya bank setiap bulan. Itu jasanya enggak tak katut nih kanggo anak, enggak. Dewek nih, yo arek pondok kumpulan yo kanggo kuwi, anu yo kuwi ngono kuwi. Tapi untuk anak-anak itu tak diwewekne tenan, tak prita tenan. Masya Allah. Lah nek iso sampean dia ngono. Lah napa kok dibang? Karena apa? Ya namanya untuk keamanan maksudnya ben gak boros. Nek duwe iku nek dikek jero kitab dibuka iya dikek dompet pangkat ditokne ae tapi nek adoh kan akhirnya aman cukup gen didik anak gitu loh. Iku carane ngono. Dadi sampean gak usah gengsi. Dadi upama nyambut gawe sing ketok lan sampean kan kroso to. Kroso to oleh rezeki bersih karo sak kroso to ya. Iki bersih, iki gak patek. Iki malah petang ngono ki kerasa ya. Kerasa. Lah kerasa ngono kuwi sing peteng karo sing gak patek bersih aja duweni anak. Anakmu kowe ana sing kuwe. Sing apik-apik tok ya. Apik-apik tok. Nah, dene sampean oleh rezeki ora patek. Sing oleh dijaluk rezekine ya sing halal thayyibah. Berarti cara dhuwit wis Islam kuwi wis muslim. Lah nek oleh rezeki sing gak patek genan ya ngono mau nek wae pejabat ngono mau Islam sik duwe iki rek. Dene Islame ya duwe kuwi nampa muni atono sing apik terus takarupe ya niatono sing apik. Ngono. Aku nampa duit ke bupati, aku gak harus songkone teko ndi, aku harus sing wae bupati tak tampani. Wis berarti teko ngene bupati yang aku bersih. Tuju aku nampa tak jeng rambut pondok, rambut sekolah, rambut masjid. Ya sudah itu nama duit di Islam jenenge lho. Nah, duit itu di Islam nih. Nah, kudu bisa ngesabut duit lah, tapi ngamane kudu di Islam nih lho mereka. Arti duwe ro enek maksudnya ngono. Nek duwe enek di Islame ngono. Bedone ngono nggih. Dadi anake ben kaya Abdullah bin Mubarak ngono lho. Nek ngene iki nek sampeyan gak ngaji lak lali. Wis pokoke dijejel ning anak pokok enek dijejel ning lho. Lah mergone gak ngaji. Guru anak kurang ajar nakal, jantungnya berdebar sampai meh cepot akhirnya mati nom mikir anaknya nakal. Ya mulane sampean rezeki sing diparingi anak apa sing terutama sing dipangan, nek sing digawe kan ora dadi daging.
sing dipangan iku kudu sampean hitung mateng-mateng. Tenan pisihno. Ya mentolo mbok bojomu ngomong, "Bu, iki rada peteng iki tang awake dhewe iki aja." Anak dhewe niki ae. Ngono lho ya. Abdullah bin Mubarak apa hadis 3.500 hadis tak sanate tak rawine mergo makanan yang dimakan oleh Abdullah bin Mubarak benar-benar halalan thayyibah. Iku ceritane Abdullah bin Mubarak kuwi. Qala dawuh sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal malaikata setuhune para malaikat iku yarfauna ngunggahake sapa malaikat ngunggahake amal abden ing ngamali kawula min ibadillah saking pira-pira kawulane Allah wa yastaghfirunahu mongko milang-milang akeh sapa malaikat ing amal mongko milang-milang akeh sapa malaikat ing amal wayaskunahu lan padha bersih wayaskunahu lan padha bersihake sapa malaikat ing amal lan padha bersihake sapa malaikat ing amal katayan tahu singgo tumeka sapa atayan tahu singgo tumeka sapa malaikat bi kelawan amal ila kaisu sahinggo sekira ngersakake hingga sekira ngersakake sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala min sultani saking kratone Allah. Jadi amal kuwi dituntut ikhlas. Amal nek gak ikhlas ora iso teko nyangertani Gusti Allah. Malaikat munggane amale kawula senajan amale kuwi akeh nek ora bersih malaikat gak iso sowan nyangertane Allah nggawa amale kawula. Percuma iki. Wayuhi mongko paring dawuh sapa Allah Gusti Allah ilaihi maring malaikat innakum sedune sira kabeh iku hafadzatun pira-pira malaikat kang jaga iku hafadzatun pira-pira malaikat kang jaga ala amali abdi ing atase amali kawula ingsun wa ana lan utawi ingsun iku raqibun kang njen neliti ngoreksi alama ing atase barang kuwi nabi kang ing dalem awak dhewe ne abdu inna abdi sedone kawula ingsun ada rupane siji abdi kulam yukhlis ora bersihake sapa abdi ora bersihake sapa abdi ila li krana ingsun amalau ing amale abdi waktu duhu mongko nurisa sira kabeh waktu duhu mongko nurisa sira kabeh ing abdi fi sijine ing dalam neraka sijin. Jadi intine wong amal kuwi nek ora ikhlas berakibat wong dadi anggota neraka. Sebab dia tidak bisa melakukan sesuatu yang baik menurut Allah. Ya mergo gak ikhlas kuwi menurut. Wayas usuna lan munggah sapa malaikat bi amali abdin kelawan amali kawula. Wayas takilunahu mongko milang-milang sidik sapa malaikat ing amal. Wayas takilunahu mongko milang-milang sidik sapa malaikat ing amal.
Wayatakiruna hulan ino sapa malaikat ing amal. Hatta yang tahu sehingga tutup sapa malaikat di kelawan amal. Ilahai susah maring sekira ngersakake sapa Allah Gusti Allah min sultani sangking kratone Allah. Sangking kratone Allah. Wayu ki mongko paring dawuh sapa Allah Gusti Allah ilaihi maring malaikat. Innakum setune sira kabeh iku hafadzatun pira-pira malaikat kang jaga. Iku hafadzatun pira-pira malaikat kang jaga ala amali abdi ing atase ngamali kawula ingsun. Wa ana mutawi ingsun iku raqibun kang nginjen iku raqibun kang nginjen alama ing atase barang binafi kang ing dalem awake abdi tangi turu jebret sisi teliti karo malaikat klunturung yang jeding iku ya diteliti karo malaikat. Lalu apa diteliti? Iku wong lanang kuwi lho, mari turu kuwi mau tangi. Iku eling yang aku apa gak? Ndonga nek aku iki pangerane apa gak? Mestine kudu tangi jebret kudu Allah. Alhamdulillah aku diparingi si urip mergo turu. Ana akhul mauti turu ki dulur lanange mati. Kok aku tuh gak kebabasan mati. Alhamdulillah. Lihat. Terus tangi ngadeg yang gede. Yang gede lah apa? Nguyuh. Tok apa wudhu terus subuhan. Nah. Yang gede ini enak sing nguyuh tok terus biang sapi. Enak sing nguyuh terus wudhu terus subuhan. Enak. Menurut jero dideng lho uyuwe ngadeg apa lungguh. Apa ndodok? Dideng mana cewek apa gak lho ngono. Apa dipluruti tok. Ngono. Lha ngono. Jadi seperti itu. Diteliti, Masya Allah. Ketika amal sehari ini nanti dicatat sampai dino Senin. Jadi Jumat, Sabtu, Ahad, Senin iki dilapurne amale yang Gusti Allah. Terus Selasa, Rabu, Kamis dilapurne maneh tekan amal yang Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi senengane poso Senin karo Kamis. Alasane Kanjeng Nabi nggone kitab Dalilul Falihin sareng kitab yang disolihin kae sebab Kanjeng Nabi lahir dina Senin, akhire Kanjeng Nabi seneng apa poso dina Senin. Nek dina Kamis Kanjeng Nabi lha apa kok ya poso ya iku termasuk dina Senin karo Kamis dilapurne amale menungso nang ngertani Gusti Allah. Lho paling tidak sampeyan harus bisa mengambil kesimpulan aku biyen lahir ku apa ya. Nek ditung wong Jawa lahir iku sing apik dina 16-an. Kamis Kliwon, Kamis 16 Kliwon 16. Iku dihitung model piye Bro Untung. Macan ketek, celeng kidang ya tipe macan. Terus dihitung rezeki mentek riyek doto kemil ya pangkat mentek. Nek riyek nyambut gaya apa dilepot terus. Nah, iku biasanya cirone Rebo Wage. Jadi sing Rebo Wage iku gawe watak gudel kopoken. Gudel ku anak kebo kopoken pisan dadi 12 ngono lho sampe. Gudel kopoken. Lah aku iki tirone. Tiron iku cara Jawa. Dina kelahiran aku Kamis Kliwon.
Kemis 8 kliwon 8. Aku ndonyo iki dadi pimpinan. Ndonyo dadi pimpinan. Kok rezekiku wis aneh. Iku mentek rek tiba mentek gak tau tiba. Nek kemil iku ngene. Rezekine saiki tapi lumintu. Ya sesino 5.000, 2.000 setengah. Ngono iki lumintu. Lumintu ae. Lah iki makane anu kok kemil mentek karuan. Ya mentek iku abot. Mentek wis beruntung, mentek riyak. Ya riyak ya wis. Murat maris ekonomi. Yes. Nandur pari diwai sawah warisan ombo gak tau panen. Akhirnya dijual gawe. Noko jawane. Noko itu mulai buka itu. Utang kancane akhirnya bangkrut. Toko ini dijual. Buka parasit tambah ban. Kok kancane iku lho, kowe wis suwi ta buka tambah ban wis kompomo anyar ngene aku gek ngomong sampe les. Ora nek wong nambane ban, gregeten alate parasit dijual. Tokone buka tukang cukur. Ora nek sing nyukur kapur nyilih pemes kancane. Akhire isu-isu anak wong nyukune bocah cilik digendong karo ibuke kepemes ndase. Sapune polisi akhirnya nigruk ning gone penjara. Itu gara-gara apa? Remek cuma gara-gara ini. Nah, paling tidak dino kelahiran sampean ini zaman poso. Kayak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dino Senin lahir, tiap Senin Kanjeng Nabi poso. Akhirnya dino poso Senin Kemis. Ya. Dan aku lahir dino Kemis, di samping Kemis lahir nglaporne amal. Ya karo mongso dina laire ngono lho. Diriyangoi. Gue sedekah cilik-cilikan ngono apa kono. Ngono lho Kang. Dadi nasibmu ben berubah mosok keben bunyi keben kawis wis. Jadi semua amal yang dilakukan oleh kita ini selalu diteliti karo jenenge malaikat raqib. Maka awak dhewe iki kudu beramal saleh didasari dengan ikhlas. Inna abdi setune kawula ingsun hadza rupane iki abdu iku akhlasa bersihake sapa abdu bersihake limare ingsun amalahu ing amale abdu waktu mongkon iso sira kabeh ngabdu ilina ing dalam swarga iliyin ilina ing dalam swarga iliyin swarga sing dawa jenenge swarga iliyin kangge sapa wong-wong sing beramal krana Allah Subhanahu wa taala. Mulane latihan ikhlas itu kudu dilatih. Latih nuwai barang cilik tapi gak saman pikir, gak diundat-undat, bener latihan. Jadi nek lapangan perjuangan ini sampean jadi pimpinan masyarakat, sampean mengelola pendidikan, sampean jadi pimpinan pondok. Ini kan sampean beramal sedikit-sedikit kan gak terasa kan? Gak terasa. Delalah. Lah kok enek sing jenenge kabeh sekakel masjid iki. Lah kok rusak. Piro seregane 5.000. 5.000 digoncengane gok yono iki sak dekan kurang. Lho, wis satu kok nih garek wong roh zaman ganti. Itu kesempatan-kesempatan seperti itu. Lah ngono ya, kesempatan-kesempatan ngamal ikhlas walaupun kecil tapi mendapat perhatian dari Allah Subhanahu wa taala mengantarkan orang yang ikhlas itu bertempat di surga illiyin. Allahumma amin. Wis pol-polan iki sana. Niki kan harus dicetak dadi wali tenan sampeyan. Dilatih ikhlas. Nek gak iso dadi wali Allah ya dadi wali murid ngono gak apa-apa. Wafi hadal khabari mongko iku ing dalem iki hadis dalilun utawi kang nuduhake
dalilun utawi kang nutuake ala anna qalila amali ing atase setune kidike amal iku ida kana ari kalane ana apa qalila amal iku ida kana ari kalane ana apa qalil amal ngene ala anna qalila amali ing atase sedene kidike amal kepare nduri ida kana rikalane ana apa qalil amal ana iku liwajilai ta'ala krana date Allah taala iku khairun wa bagus minal kasiri timbang amal kang akeh minal kasiri tinimbang amal kang akeh liwajilai ta'ala krana liyane Allah taala li'anna qalila krana setune amal kang kidhe iku zakana ari kalane ana apa alqalil ana iku liwajilai ta'ala krana zati Allah taala fa inna wa mongko setune Allah iku yudhaifu nikel-nikelake sapa wa ing alqalil nikel-nikelake sapa wa ing alqalil kama kala kaya le dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala rupane wa in taku hasanatan yudhaifa wa yukamil ladunka ajran azima wa in taku lamun ana apa amal wa in taku lamun ana apa amal iku hasanatan bagus yuda ibra mongko bakal nikel-nikelake sapa wa ing amal ya wa in taku hasanatan yuda ibra wa yuqimil ladunhu ajran azima wa in taku lamun ana sapa amal iku hasanatan bagus yuda ibra mongko nikelake sapa wa ing amal wa yuti lan paring sapa Allah miladun saking ngersane Allah miladun saking ngersane Allah ajron ing ganjaran aziman kang agung ajron ing ganjaran aziman kang agung hadis-hadis sing dhuwur mau kabeh nerangne bahwa amal saiki tapi nek ikhlas iku luwe apik tinimbang amal akeh tapi ora ikhlas. Jadi amal saiki krana Allah iku luwe apik dibanding amal akeh tapi ora krana Allah. Jadi amal itu sing penting ikhlase. Masalah nomor 1, masalah akeh kuwi nomor 1. Karepe ye nek iso amal iku sing akeh. Yang paling penting akeh utawa saiki kudu ikhlas. Ikhlas iku kudu dilatih lho kan. Nek gak dilatih gak iso. Dilatih. Lane wong putri-putri, putra-putri kuwi tempat latihan ikhlas iku paling banyak. Iki contoh sampai moro yang ini konco dulur tangga sing duwe hajat nek wong lanang sing moro iku lembean enak gak apa-apa iso tapi wong wedok gak iso kan yo nggawa gula yo nggawa beras nek tang-tangan nggawa nyambangi wong loro nduk rumah sakit utawa nduk omah nek wong lanang sing moro yo enak landeng akune kok weras nek wong wedok gak iso mesti nggawa nyambangi anake nduk pondok nek bapake sing nyambangi yene gak apa-apa tapi nek nyambangi ibuke tangga oleh.
Jadi kesempatan latih ikhlas iku wong putri ku paling banyak. Yo ngono. Wes mari ngirene, mari bantu kampus kok gak dipikir kan? Gak dipikir. Gak mikirne mergo sego utangan. Karena mikirnya nyaure ngene ya. Ngono, karek ngene ngono tok. Tapi yang jelas latihan beramal, berbuat baik krana Allah. Sing akeh urusan ikhlas iki sing akeh kan melakukan perbuatan. Apa perbuatan fisik atau non fisik. Nah, iku sing akeh niku. Sing wong iso ndadekne ikhlas ana ora ikhlas iku ning kono kuwi. Nah, iki wong wadon iki sing paling banyak lewat proses latihan ikhlas. Mergo saking seringe gowo-gowo nyawne wong liya. Ngono lho. Nek wong lanang ku jangan dalan rokok ngono ya ngetoni sitok nek jero nggone ngene. Nek jero ne sak sitok rokok dhewe. Iku nek lanang ya pantes saiki niku ya ya pantes sae. Ngono. Mergone apa? Roh angele golek duwe. Lah nek wong wedok kan gak roh angele golek duwe ngono. Mulane go gampang nek wae ngono. Tapi yang banyak proses lewat ikhlas itu sing jelas wong putri. Nek wong lanang itu ngono kuwi masalah. Jadi nek Gusti Allah paring awake bisa beramal baik, maka Allah akan melipat gandakan amal itu dan Allah akan memberi pahala yang besar, ajrun azimah, ganjaran sing agung kepada saiki kepada dan akeh malah lebih dari itu. Wa amal kasirulan anapun utawi amal kang akeh. Wa amal kasirulan anapun utawi amal kang akeh iku idalam yakun ari kalame ora ana apa al kasir. Iku dalam yakun ari kalame ora ana apa al kasir. Iku liwajillahi ta'ala krono liyane Allah ta'ala. Maksudnya amal akeh tapi ora krono Allah. Piye? Fala sawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud. Fala sawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud lahu maring al kasir. Wa ma'wau utawi panggonan mungsine aman kapa wong pala sawaba mongko ana ganjaran kumawase maring akase wa mau utawi nggon mungsine wong sing amal kasir kuwi iku jahanam neraka jahanam. Ngamal saiki tapi ikhlas iku ganjarane titik-tikane karo Gusti Allah. Akhire wong iku ditaruh ana swarga iliyin. Enek wong ngamal akeh tapi ora krana Allah, wong kuwi ora oleh ganjaran apa-apa. Lan panggonane iso akhire ana neraka jahanam gara-gara ora ikhlas beramal. Tapi ora ikhlas beramal ora dadi mutune depak kuwi ya, departemen agama saiki beragama ikhlas beramal tapi kalau malah nggone korupsi malah. Ngaco ya. Jadi kesimpulannya bahwa kita hidup dituntut untuk beribadah. Awake beribadah dituntut untuk melakukan dengan cara ikhlas. Dengan cara ikhlas itu akhirnya awake dhewe mulya dunya mulya akhirat, nduk akhirate manggon ana swarga iliyin. Muga-muga awake dhewe kabeh iso mendapatkan pertolongan dari Allah, duwe hati yang penuh dengan ikhlas semata-mata lillahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم ارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي لستر الفردوس أعلى ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي لستر الفردوس أعلى ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي لستر الفردوس أعلى ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.